Wes, mulai iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kula Channel. Kulu. Hai. Nyapa iki. Gitu. Jadi gini loh ya ceritanya. Saya sama Pak Didi itu disuruh jadi Enggak. kita. Awakmu disuruh untuk mencoba stand up untuk pertama kalinya. Open mic. Ya, open mic itu latihan. Ya. Iya, jadi gini bos ya. Jadi kita harus membahas kita mental. Pertama itu mental. Lah nyapa to kok ngawur? Oh, saya tak jelas banget lho goblok. Nyapa kowe iki? Didadekne ndak. Aku yo kok pusing ya kok grogi bos ya. Jadi insya Allah muga-muga kuat aku. Karo lungguh. Jadi ngono bos. Awake dhewe muga-muga kuat ya. Kuat apa mikul lho. Nah iya. Soalnya kita bukan cuma sekedar soalnya menghadapi orang bos. Itu kenyataan bukan dari sini aja. Soalnya awake dhewe iki ning panggung Pak. Panggung enggak panggung cilik, panggung gede Pak. Gak, iku sakmene tok. Cilik sakmene. Iku latihan, iku sakmene iki. Ruangane sakmene lho, gila. Sakmene cilik sakmene tok. Ya tapi sing delok lho. Sing delok iki lho mong 20, 15. Ngono tok, sakmono. Iku lho karo RT-ne sampean lho, sik gede RT-ne sampean. Rong cangkruk dodek lho. Akeh cangkruk dodek. Maksudnya awake iki latihan tok tes mental. Kamu gak lucu, masal rarek sing guyu gak apa-apa. Kur meneng tok lho ora apa-apa, 5 menit. Ya koyo beda awake dhewe. Wis arep cerita apa? Kowe kok cerita keseharianmu. Iya, cerita kowe mangkel karo apa? Kowe duwe musuh. Nah, pokoknya aku ini tertawa masalah insya Allah kehidupan ya bos. Kehidupan. Jadi awal-awal kowe Awalnya aku bisa aneh orang duwe ya. Aneh orang duwe bisa kerja kowe keseharian iki ngaret. Ngono. kowe dadine curhat ta, Bro? Ya kudu anak lucune. Iya, ini lucunya. Iya. Bisa aku pernah rapi bos, Tapi gagal. tapi gagal cuma 1 bulan sebenarnya. Nah, iku kok dibahas. Ada Dek. cerita nang kene ada cerita Heeh, nang kene. iku bakal dibahas di tur kadung. Nah, pokoknya muga-muga kuat ya Madi Ya mentalnya. kok 5 menit lho. Awake dhewe cerita jam-jamane kuat kok. Ngene iki lho sing gak tak senengi. 5 menit ya lho. Sing gak tak senengi. 5 menit sedih to, Bro. Engko lek gak lucu, piye iki lot ngono ae wis lucu lho. Lot ewange aku munggah nang panggung sisan. Kudu aku wong loro gak wong loro mau. Iya gak apa-apa, wong loro gak apa-apa. Gak wong orang mau. Iki gak apa-apa. Gak iso. Yo iso, itu iso. Wong loro, gak wong loro aku mau, Bos. Ya pertama kowe dhisik. Gak iso, itu wong loro. Nak cerita iso ta, cerita ngene iki lucu iso, tapi nak pembawaan ki nak bahasa Indonesia tapi nak gak berurutan, terus kosakatane Awakmu cerita iku lho. Apa pocong fish air lo lucu aku geblak kok nganti anak. Masih ono lho iku. Apa jenenge nganti geblak-geblak lho nek ngono ceritamu fish air. lho wong delok kondi. Wonge mantau YouTube-mu, Bos. Masa? Iya. Masalah Bakri? Iya. Lho, kayak kan tahu toh? Pas sampean live terus masih ono komen. Iya. Oh, memantau. Nah. Apa sing mbok takutkan? Belum dong. Kowe nak Yang saya takutkan itu menghadapi orang. Jadi aku delok wong iki rong kuat, Bos. Muga-muga Ya iki lho. tak belajar ya, Bos. Iki lho wong didelok wong luweh kos 1000. apa apa? Hah? Apa apa? Ayo. Ngarep mangan nih, mangan ya. Gak. Tangan nih. Ndase ning ora? Ndase nang mana? Tak mana? Wis entek. Apa karena apa Bu? Cakar? Daging tok. Iya. Tak saploy. Ya. Tapi padha lho. Ayo mana? Ayo. Ya, di toh. Man. Ayo mangan yo, mangan yo. Segone nenggone Pak Per ya.
Duruh. Lho iya, segone ning kono. Nggon sego ning kono, nggon lauk ning kene. Ayo, jika saya makan dulu. Wes dijedase tenan nak njowo kae. Gak tau, gak apa-apa, di-roll. Iki lho wis 5 menit. Gak kerasa ta, Bos? 5 menit. Apa dekok ngene iki lho? Stand up 5 menit iki. Kalau nyaduk ya aku lho. Gak kerasa gak, Bos? 5 menit. Gak ta? Gak rasa. Gak kerasa lho, Blok. Iki gak kerasa 5 menit wis muncul. Ya bener gak kroso, tapi kita Nah kan tuh jebuk sego sing akeh kok. Kok dipatok. Oh, Eh wong loro, ayo sampean sisa. Kae sing bek blok. Kok kok dibagi. Piring. Tapi kayake kan amang gak iso. Iso. Pembawaane nggawa Sampean ya wis cara cerita iki wis iku struktur stand up ana stop and go. Wis tenan apa ora tetapi Tenan. bombong. Tenan, Bos, sumpah, Bos. Iku struktur stand up, Bos. Ana mandeke, ana anune, apik wis ana kuine. Apik endi to sendok iki? Sendoke ra ana, sendoke sik geng tak kurai. Sik. Wae tak kirai. Gak sah, gak sah. Ngene gak aku iso. Mana tendang? Aku iso ngevlog karo itu. Wis tendang to. Wis ndang view nekno. Terus ndi kok sakmene iki nek gene tomblok tak to. gak iki wis entek ngono. Kalau iki ya. Dia apa tuh? Ya apa yang wis to? Heh? Ya apa yang wis kok? Apa tuh gak kira? Gak sah. Lah, Lalu iki apa to ta? lawu ana iki ayam. Mau ayam. Bayul. Baru kan apa-apa? Baik. Gak apa-apa iki dianu. Anak mie yang game ya. Malah aku udah tutup banget waktu apa sih? Nah, jadi iki wis selesai makan. Aku tadi karo Gus Tom iki ngomong mangan dek nemi karo Patah Glory, enak turan sego sithik ya. Ya tiba. Calon Pak Perminta. Iya. Karena Lah Pak Per piye nak mangan lak lasu. wis tuh Pak Ben. Wis turu. Jadi ngono. Nah, iki masalah bahasane kita apa iki belajar open mic kuwi piye? Ono pengen jake pengene ngono. Ya masa anu arep dibungkah nih panggung. Lho. Lho. Kowe kudu apa iki siap gak siap, iso ra iso, kowe kudu munggah ya, Pak. Heeh. Ya, kowe ku vlog ngono. Nek Pak Di rek Persiapan tomblok saya open mic di Surabaya Besing. Lho kowe. Ini apa ini? Semut apa? Nah, jadi aku mau mempersiapkan mental bos. Dengan cara apa nyiapno mental? Ya tadi aku dulu gimmick sik piye pertama kali. Gimmick sapa? Awalnya pertama naik panggung itu pembukaannya gimana caranya? Iso. Mental harus kuat. lucu ngene tok lucu kok. Jajal melet. Kowe melet. Lah wis lucu kok. Lucu ya. Patah. Pertanyaannya patah munggah kurang. Kowe munggah apa ora kowe? Aku ning kene. Lho. Kowe nyapa ning omah? Ning omah soalé kan ana sing jaga omah, Bos. Mbak Jule melok kok. Ning omah aku. Tapi ngopi. Nambah sejenak sih. Nganti sejenak piye to? Iki lho piye menurutmu open mic kuwi lho? Sidoarjo apa itu ta? Surabaya. Surabaya apa to Kediri? Gak Surabaya atau Solo. Surabaya atau Solo? Jadi dulur-dulur SKC karo Bolo Tomblok sing ada di area Solo atau Surabaya yang pengen melihat Tomblok atau Pak Dik untuk pertama kali stand up, monggo datang di. Tapi aku ora jamin ta karena Gak janji aku lho ya? gak janji karena aku ganti materine. Iya kok kan di. Cara nyusune, Yang kok di. digekno. Oh iya kan di. Pembawaan. Yang kok dibenakno. Iya. Sembelih cipingnya. Apa? Jadi Ben kan tahu toh bos, Mas Gis kan tahu rene belajari stand up toh, Bian. Biyen aku ora roh kok. Oh, ora ono sampean no. Ora enek. Nang Enek. ndi? Ini Medion, Mas Gis tahu ning Medion. Iya tapi aku gak roh. Tomblok roh blok. Cara. Ya kok minta tolong Mas Gigis. Aku ndek nomere kok. Ya ora Ceritane penak ta. iso.
Wong kuwi seneng kok dingenokne. Gitu Fatah. Wong kuwi seneng lek ana wong Jadi, belajar stand up. Insya Allah ya teman-teman. Ojo insyaallah iya. Iya toh. Ojo Harus iya. iya. Insya Allah teman-teman. Insya Allah tingkatan lu dhuwur timbangannya iya Enggak lho. apa-apa. Insya Allah. Kowe janjimu karo Allah lho. Loh, ya aku tetap janji karo Allah. Insya Allah. Lek ngapusi berarti dosa lho. Ya aku tuh lah kan insya Allah iso orane insya Allah iso kan wis tak omongin tau. Iso berarti iso. Yo ora. Loh, Insya berarti Allah itu bila Tuhan menghendaki. Iya, soalnya ngono. Tapi digendaki Tuhan kok gak gelem. Loh, insya Allah aku insya Allah jadi insya Allah gak perlu dipenjelaskan Pak Di. Insya Allah. Cara kowe gak selamatan. Mau teko aja insya Allah lah teko yo aku teko lah gak teko tinggalan. Nah, wis merah tuh Pak Di. Lah karepe Fatah itu njaluk jawaban sing pasti. Pasti. Lah, pasti aku urung iso jawab. lah nyapa kok nggo iso? Yo gak iso jawab aku. Soalnya Karena urung di materi. Iki materi dek aku urung tau nyekel mic, urung tau ditonton wong ning kok panggung dalam Kan kok perkataan. lek materi gampang kok dewangi. Ya, berarti materi ini digaekno, aku materi digaekno, aku arep ngapalno munggah ngono ya. Ya. Walaupun Walaupun agak iso, "Oh, ki piye?" ngono aku wis celurut. Iya. walaupun ngapalane ngono kuwi materi kuwi wis apa ya, kuwi munggah panggung wis berubah pikiran. Lah, Wis wong- tau ngalami soalnya. Urung dilakoni lho Pak Dik kok wis ngono Berarti sik lho. intine gak sida. Kowe ra sida, Gak gelem. gak gelem. Mbok sik. Loh, Loh. saiki Insyaallah. insyaallah berarti Iya. Yo gak iso nginjo aku. Insyaallah. jadi anu lho, dari 50-50 meskipun aku barang ki Ngono. Bisa Pak Dik. Sampean kan kulino ning apa jeneng waduk ketemu wong akeh terus sosialisasi to. Ngono kuwi. sosialisasi ya karo batore sing wis bendina ketemu dadine awake dhewe ngobrol lilo. Tek tombol ning warung dodek kuwi ngadepi wong nek 400 wong tata biasa. Ngono lho. Kowe lah ora tau. Kowe dalam arti iki guyon ya. Dalam arti. Pernikahan. Pernikahan. Kowe omongan ini karo kanca biasa, tapi lek wis ketemu nang didepi wong kae grogi. Aku ijab lho gregeli. Ijab lho. Gregel ya. Ya ping telu aku lagi iso. Ya padha ya ben tau. Ngono lho, Bos. Satrima nikahnya. Lah ijab ae iso lho, Bos. Loh. Apa neh ora ijab? Ngono kuwi. Ngono lho. Saya terima nikah dan kawinnya. Lali aku terus Lho. Kula lali Mbak Mudin. Anu Mas, enggak tenang. Nek sarkas. Saya terus lapeng telu kan, lapeng pokok kan batal. Gagal. Gagal. Dilalah terakhir. Iso. Iso. Lho. Ngono dadi niki yo gobios ta aku sak. Lah, tapi kan nyoba ping 3. Ku stand up yo apa ki open mic yo anu, jajal pisan. Pindo, baru 3 tata. Tatak. Ya insyaallah. Loh. Ngono terus lho Pak Dik. Hmm. Lek Pak Dik keinginannya menggebu-gebu emang. Aku jadi penonton setia ae. Aku mengenai bener Mas, aku cuma jadi penonton aja gak usah ikut ngono ya aku gak. Ya ana sama penonton aja gak apa awak meneh kok ta. Ora ana sing ngomong ngono. Lot. Iya. Pengen aku bos. Heeh. Nek komenku bos ora ning ngene kene bos. Nanti teman-teman SKC tolong semangati Pak Dik sama Tomblok ya. Modelnya. Kowe munggah ora to stand up jajal pisan-pisan aku munggah wae munggah ya, Bro. Kok iso aku kan enggak. Abang-abang. Kok ngalih, kok ngalih, Wes kok bareng-bareng. Nyandi ta, kok kesusumen arep nyandi ta, Bos? Aku yang digene ngarep kalau kerabat neh iki lho bos. Bukannya aku gak Kerabat apa to wong wis blas. Lah iki apa to? Eh. Sing teko neh iki apa to, Lot? Kanggo sing ndi? Lah kulane iki sing nambal nek apa sing utama kae. Iki jam piro? Iki wis jam 1. Jam 1 jujur sapa to tukang kok selalu hadir. Piye Bos ngono kuwi, Bos? Jam 10 lho iki. Lah isih jam 10. Nah, ngene iki lak aku gak ning kono. Jam 10. Wah, tukang kok bengi. Lho, Apa ya enek? gak ada apa bilo. Kowe gak ning karo ning plokuran eneng to. Tukang kok bengi to. Lah kerjaan mandeke kapan? Lah rene. Nah, jadi ngono lur, iku tadi aku ngobrol karo Tomblok terkait kita apa iki belajar open mic, belajar stand up kuwi, tapi masih ragu. Jadi 50-50. Jadi Nggak bisa usah. Tapi jadi, salaman bisa sih tidak. udah. Betul. Salaman sih enggak apa-apa. Mau nyapu salaman Loh, berarti deal. enggak lek salaman berarti
50-50 berarti salaman. 50-50 antara bisa terjadi aku naik, bisa ora jadi lho nyapo. Gak. Ngono. Amplop saya. Jadi Aku gak, Bos. Salah wong biasanya Ya ora. Iki tak kacau. Ora Bos. ora ya sih. Lalu saya kok tak. Ini kok akhir jebret ae to. Jadi pokoknya ngono tunggu tanggal mainnya misal gak jadi ya gak apa-apa. ya anu semangati bos. Tulung dulur SKC Nah, Mas ya, Ropong, Mbak Vina tolong Grogi. langsung chat Pak Didik biar bisa biar ikut open mic biar maju biar dia nambah skillnya. Maju. Maju. Iki wis maju kok nyampuk kok konten maju. Maju itu 5-7. Jadi wis ngono ae vlog hari ini tentang bahas kuwi babi busasiso tapi urung genah kepastiannya yang Oke, blok. siap. Ngono ae matur sembah nuwun. Terima kasih banyak. Salam asoy, salam sehat selalu, doa terbaik untuk panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.